Lah omong apa ae kliru kok. Kula teng mriki lho sing ngarane rel bengkong sapa? Dalu niki matamu apa PC? Wis ora nak dalu kok diomongne dalu. Ora omonge yo. Ora omong ora apa-apa waton ra njaluk. Lho. Njaluk. Njaluk ya paling ora ki ya nyuwun pangapunten ngono njaluk sepuro sih. Ora iso, ora salah. Urung-urung kok njaluk sepuro iki bodho ya. Wong njaluk sepuro ngenteni bodho. Wong bodho kowe apa melu? Lho, bodho nggih umat muslim nggih nderek lho. Melu ki apa poso kowe ndek tanggapan? Wong tanggapanmu sepi arep melok bodho sing munggo mangan apa? Lho, Ngrupame kaya kotak amal kok. Iki sing ndelok seweneng iki. nggih. Komete ndagel karo Kirun mayare apik. Lah jujur ae lho pemirsa JT anu TikTok dan apa itu YouTuber maupun TikToker netizen. Saya itu mulai ditinggal bahagia Cak Kolik menemukan pelawak yang bisa menirukan 40% karaktere kaya Cak Bagio almarhum. Komet tepuk tangan. Ora percaya tak jajali ya banyolan kuno. Anake sapa iki? Anake Kolik. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling, Mantri. Nyuntik sapa? bojomu. Padahal banyolan lawas iki. Masuk. Slendro, Mas. Slendro. Malam Senin Aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku ijen. duren. Arek aku. Pengen tuku ijen. Ijen ki opo? Ijen iku masa. Wijen, lah kowe muni ijen kok. Wijen. Kowe mung muni apa? Ijen. Salah. Loh. Sing bener ki wijen. Lah nggih. Lah ya, Iki salah kok malah dadi aku to. lah kowe ki muni tuku ijen. Wijen. Aku omong apa? Ijen. Salah. Sing bener ki wijen. Ijen. Sing waras ngalah.